Mak, Mak, Apa sih? Kok salam kok. Ya Allah teh nyarutang rupane. Mlebu kene. nyaur utang apa? Napa? Deloken iki, sampean kok isone bawa surat iku lho, Kok isone sampean kebuat, lek bawa kok nek dhuwit ah. Enggak mikir aku udah wong kon ku utang aku 2 juta lah wis bener ah. Kari motong utangmu kari 1 juta 950 lah kon maprak-maprak Kan beda utang ambek buwe ku beda, Mak. ya gak padha-padha duwite kok kon kok ngutokno utang ngapa nyauri aku ya 2 juta. Wis iku kan gak suwon kok malah maprak-maprak rene perkara surat. Kok ono arek koyo ngono iku. Sampeyan kok ya ono bawa ngekeki surat tok, kaya ngene ndok tulisane gede kaya ngene iki lho. Lho, sampe gelem dibuwoni surat ngene. Lah lek diutang ya gak apa-apa ta. Cekno enteng. Gak sida tak bayar utangi sampean. Oh, Kok enak? Belebes iki gak tau kan. Nyengkre. Teknono sampean yo. Wah saya aku seneng dapurane buan gaene budekan saya kan paling gak oleh bati makane gak kuat nyarutang. Duitku akeh, mak gak usah utang aku mari iki sampean yo. Tak singekno duitku mari iki. Aku ora kate nyarutang sampean. Kono arek koyo ngene aku tungguyu ya pegel aku ngrasakno arek iku. Duwe utang kok iso maprak-maprak kaya ngene iku gak gelem nyaur. Tak gene akhirat dapuranmu ndut nemen.